aidan wa taljuka ta'ami li badani siddiqi fil iwami qultu wa fi ifrati idraru ikhlasul abdan wal afkaru aidan halimali wa qalan jarus sopurnam Yahya alju utailui kaptohami kukoyo pakanan libadani sidiki kelibadani wong kan banget temani fil iwami indalam poli injen cekaki kultu mucap sopurnisun wafi ifroti lan iku indalam kebangetan iju edrorun utawi bebayan irtaf lusu krono dadi ringke hapes al-abdan wa biroko badan wal-abdan wa biroko pikiran panjenenganipun Syekh Yahya uga dawuh rasa luwe iku wis dadi kebiasane wong kang temen ing dalem kanggo jejegake nesu lir kasiyo pakanan kang kanggo muatake awak nanging mulu ingsun muatake wong sing aran kita iki aja sampe kelewatan luwi wates anggone luwe sebab bisa dadake ringke badan lan pikiran sehingga orang mampu ibadah lan mikir. Nanti ini lho misalnya wong itu yang harus temen patut malam pangeran mentingnya ibadah ngelih ini harus jadi biasa ngelih itu ibarat kaya pakan sing marah ke dewa ini kuat ibadah itu ya kan sebab yang terlarik itu males gitu. Wetan marek pak, sapa meneh mak marek iki kuwat sih. Nulis sing lewat iki. Nek ngendikane Kanjeng Nabi kuwi kan. Kuwi kabeh iki nek mangan leren ora sadurunge marek. Sama nanti iki kan kok ora siang ngene iki. Sebab nek wetan iki kuwat ten iku marek no, males iki. Arep ngaji mangan sarapan sing sakake. Nek tekan kene waktu udan dikarai ya. Kan kene mesti turu. Ya. Nek ngeri banget niku ya aja mumpi mahale. Sebab kan ngeri banget iki iso ndadak ngeringke awak, iso gampang enak penak. Omongane pas artis-artis ngene iki. Lan yo pikirane iso ndumel tengah-tengah wae kaya ngendikane kene.